ya jagat Dewa Bathara, ya jagat pangestu Ngara. Kadangipun Kakang Yayi Harya Prabu, wonten timbalaning adhawu menapa Koko Prabu? Apa dene sira Yayi Grasena? Wonten timbalaning adhawu menapa Kanjeng Koko Prabu sembahan kula ing Mandura? Marmane siadi sakarune tak caketake nadyaning wanci ratri. Samengko tak ajak supaya ngembat marang kahanan negara ing Mandura. Purhanira Yayi. Mbok menawa siadi wis ngawruhi pribadi babagan negara Mandura ingkang saya suwe ora saya padhang. Nanging kahanan Mandura saya suwe saya ora karu-karuan kahanane. Akehing resuh, akehing retu kang tumanduk marang para kawula. Akehing begal maling kampak kecu ingkang gawe kapitunaning para kawula monggo pendak-pendak jeneng ingsun utusan kelawan ayapa ing Mandura supaya nyirep marang retu mau. Nanging gagar wigaratan antuk karya ora katon sirep nanging malah saya ndrebala menyang endi-endi papan. Yayi, kahanan ingkang kaya mengkene mau lamun ta ora bisa dindakake sarta ora bisa disirep. Tan wurunga bakal ngembet marang kalendraning ingsun. Nggone ingsun minangka dadi pepayunging Projeng Mandura. Akehing para kawula ingkang ora percaya marang nata ing Mandura Prabu Basudewa wekasan tan wurunga mung padha njaluk pengadilan tumraping pun Kakang. Upama ta kedadian kaya mengkono Harya Prabu. Saka pitunganing pun Kakang ing Mandura. Nggonipun Kakang dadi nalindra ning Projeng Mandura iki mung kari sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ora suwe meneh pun Kakang mesti bakal ngguling saka dampar kencana Projeng Mandura iki. Yayi Harya Prabu. Anjrah ingkang muski tinebining ladune dumawahing tawang tuwang Koko Prabu. Menawi dipun keparengaken ingkang rayi pun Harya Prabu kepareng munjuk atur. Ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu boten ketang sekedhik aturipun ingkang rayi sak mangke dadosa cecala obor penggalih paduka. Yayi Harya Prabu Yawi. Maragake matur ingkang terwaca kelawan pun Kakang. Slaminipun ingkang rayi kautus supados hambirat reretu Projeng Mandura. Koko Prabu mugi andhadosna ing kawuningan. Sampun ngantos kejoting penggalih sasampunipun kula saged anyepeng piranganing rampok begal maling ingkang damel rusuh wonten ing negari Mandura. Sareng kula suwuni priksa Durjana menika kala wau kula nuwun sewu. Jebul pinanggihipun wonten ingkang ndhawuhi Koko Prabu. Lho kosek. Akeh rusuh ingkang mapan ing Projeng Mandura mau jebulana ingkang dawuh supaya gawe rusuh ya ngono apa piye? Inggih, kasinggihan mekaten. Lah yen pancen kaya mengkono banjur maling ingkang wis bisa mbok cekel mau sapa sing kongkon Harya Prabu? Nyuwun pangapunten. Sampun ngantos kejoting penggalih Koko Prabu. Wondene maling kampak begal rampok menika kala wau panci saestu dipun sebar supados damel rusuh Projeng Mandura sakmangke supados Praja Mandura menika mboten tentrem. Krana ingkang paring dawuh menika kala wau boten sanes kejawi namung priyagung luhur. Tasih tedhak paduka piyambak inggih menika putra paduka piyambak pun Kangsa saking Sengkapura Prabu. Jagat Dewa Bathara ora bisa selak pun Kakang mung sarwa nyarujuki. Aduh Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Lajeng menawi sampun ngados mekaten kados pundi menggah penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu? Yayi. Sing wis kebacut ya wis. Kangsa bakal nganakake adon-adon jago ning negara Mandura sing luwih wigati saiki ngene. Pun Kakang ngerti yen to sejatine Kangsa bakal ngilani marang kekuataning wong Mandura, Kangsa bakal nyoba marang kekuataning wong Mandura luwih-luwih pun Kakang nalindra ing Mandura. Kula kang saka kuwi Ugrasena wonten timbalaning adhawu. Sawana marang Saptawarga. Kanthi nenat majaning sawarga Yayi Prabu Pandhu ya kuwi kang aran Bratasena. Dadekna jago ning negara Mandura. Dene sira Harya Prabu ndak utus marang Widara Kandhang. Wigatosipun sira Yayi Harya Prabu wis ngerti dhewe. Yen to pun Kakang ingetake mutiara ing mapan ana ing Widara Kandhang telu cacahe.
Tilik ana wis sepira gedene lan wis kaya ngapa wujudane mutiara ing tak simpen ning Widara Kandhang. Mekaten Koko Prabu. Ya. Lah itulah mekaten terwaca dawuh Paduka parenga kula madal pasilan nyuwun pamit bidhal dhateng Widara Kandhang. Semantune Genggeng Rayi Punagrasena nyuwun pamit bidhal dhateng Sabarga. Yayi. Jejeg adeke negara Mandura iki gumantung marang kesaguhaning sira Yayi sakloron. Adalah katingal suka parisuka penggali jengandika anggir kongso sakundur jengandika saking negari Mandur kepareng ingkang paman cumadung dawuh nggih alah man wonten dawuh napa sing nate mangendikake kali kula cara-cara karti sampeka supaya kula isa ngrubuhake Ratu Mandura niki persasat mung kari ngenteni sak siring bawang sak umuring jagung. Liripun Paduka dawuh kados mekaten. Kanjeng Rama Prabu Basudewa nalika semanten kula munjuk atur bab rusuh retu sing dumadi teng negara Mandura. Niki kula sing dipasrahi supaya anyirep angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Merga rusuh retu menika kala wau sing gawe kula ali sampeyan. Inggih. Angka loro. Nalika kula nyuwun kaliyan Kanjeng Rama supaya kula diparingi Purbawasisa narik pajek kawula sanegari Mandura, kula wis diwenangake narik pajek tumraping para kawula, pajek tumraping praja kula sing tanggung jawab. Inggih. Tumenggung wonten timbalan. Kabeh pajek diundhakake ping 3. Oh iya, ngestakaken dawuh. Ora sawet dikangelan. Mengko aku ingkang bakal ngatur. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Raden Kongso menawi sampun dados dawuh Paduka badhe kula estakaken salajengipun kados pundi. Sing angka 3. Kangge srana cara kula ngrubuhke Ratu Mandura kula nganake adon-adon jago mengko jagone dudu jago lumrah ning jago menungso. Jago saking Sengkapura mengsah jago saking kasepuhan negari Mandura. Inggih. Niki wis diparingi idi kalih Kanjeng Rama. Lajeng keparengipun Paduka Anggir Kongso sinten ingkang kadhapuk minangka jago Sengkapura. Lho, lha pripun sampean? Sampean sing Birawa gedhe prakosa turta sekti kalintang jayaning perang. Kula kinten wong sanegara Mandura ora ana sing bakal iso ngalahake marang kekuataning Paman Surati Mantra. Waduh. Terus pundi, Pak? Inggih, kula sagak. Lah dalah. Sing angka 4 sing sajake Kanjeng Rama rada kaget. Panjenengan nyuwun menapa malih? Kula pengin njaluk rabi. Lho. Nyuwun rabi. Inggih. Menapa wonten satunggiling wanita ingkang sampun trep anjajari lenggah Paduka Anggir Kongso Dewa. Wonten putri saking Widara Kandhang. Anake Demang Sagopa sing jeneng Lara Ireng. Napa sing mang critake do nalika semanten iku panyata bener. Kebukten kula buktekke kula njaluk rabi karo Lara Ireng. Pasuryane Kanjeng Rama Basudewa katingal suntrut, cawus bingung, gligaping paningal kaya wong kepek ora iso wangsulan kalih panyuwuning Kongso. Ketok yen to Kanjeng Rama ndelikke anak-anake enten Widara Kandhang. Lajeng kepareng Paduka bocah temenggungan wonten timbalaning dawuh. Ketapno para wadyabala segelar papan. Kepung wakul baya mangap Widara Kandhang. Golek ana wong bule karo wong ireng. Yen wis ketemu aja tok gawe macak, kudu tok pateni. Inggih, ngestakaken dawuh. Merga kuwi klilipku nggonku bakal dadi Ratu Mandura. Ngestakaken dawuh Anggir Raden Kongso. Sing sabanjure yen kowe ketemu karo suwijining wanita sing jeneng Lara Ireng, aja nganti tok gawe babak kulite. Aja nganti tok gawe suwek sandangane boyongen bakal winengku garwa dening Raden Kongso. Prastawa Paduka Raden Kongso lajeng bidhalipun Wadyabala Sengkapura benjang menapa. Kabeh para wadya dibudhalake krit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barung. Yen pancen ora padha nduduke menyang didurunging wong bule wong ireng karo wong wadon sing jeneng Lara Ireng. Seng anu Widara Kandhang di bumi angus. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Man Surati Mantra wonten dawuh. Mawi geterasane atiku.
saka Tegal aku mbok geret supaya bali marang Widara Kandhang bapa eneng apa ana wigati apa yang bakal mbok ngendikake marang anakmu Kakarasana. Ngene ya Kakarasana, kowe tak kandhani wong nyambut gawe iki ya aja mempeng-mempeng. Wiwit bar subuh nganti tekan srengenge wis neng tengah kok tanpa leren pirang-pirang Tegal mbok paculi kabeh, mbok tanduri kabeh ya bener kowe iki ganti karo kewajibaning wong tuwa. Nyuli aku nggonku nyambut gawe ning wong tuwa nek weruh anak le nyambut gawe ngono kuwi iki sok ora mentala. Sarapan dhisik, rolasan dhisik. Ngono kuwi wigati merga wong kuwi kekuatane ana ing pangan. Nek ora mangan ora kuat. Ning aku wis kulino nyambut gawe ora mangan. Merga tumrap aku nyambut gawe ora mangan kuwi tak sambi prihatin. Oh ya wis nek ngono malah ngirit. Nek kowe ora mangan malah ora apa-apa dadi mbok mule ngliwet ki ya ming cukup dienggo aku karo mbokmu wong nyatane kowe iki ya sregep prihatin. Iya, Bapak wis aku tak nyambut gawe meneh. Kosik, aja kesusu. Nyambut gawe apa? Wong nyambut gawe apa-apa ya ora entuk kok nyambut gawe. Nyambut gawe apa kowe tak takon? Aku macul. Lah iya. Wis ngerti ning kosike aku tak takon karo kowe. Widara Kandhang mbok ento-ento kaya ngono kae jane pakone sapa terus karepmu piye? Lho. Diento-ento sing kepiye? Ngareping pendopo mbok wenehi pelataran jembar, mongko mbok beteng mubeng. Terus ndok ento kaya alun-alun, tengahe tok wenehi ringin kurung sak kembaran. Mongko kowe iki ming anak Demang lho Kakrasana. Kok kowe ngingu gajah barang ki karepmu piye? Kowe dong ora. Kowe ngerti ora apa to sebabe kok tak takoni kaya ngono? Aku seneng ngingu satu kewan. Aku seneng yen to pelataranku jembar mung kuwi wae Bapak. Nah, wong ki nek ora ngerti filosofi aja sok kumawani kaya ngono merga kabeh ki eneng artina. Apa? Artina. Tegese piye Bapak? Sing jeneng wong kuwi kagungan ringin kurung karo alun-alun ki ming Nalendra. Terus wong sing diwenangake ngingu siji gajah loro macan kuwi ming ratu. Monggo Widara Kandhang ki ming kedemangan. Lah kok tok ento-ento kaya dene kraton. Ngene ya Kakrasana, nek tumrap wong desa ora apa-apa ning kok nek nganti ana tartawan. Apa? Kuwi lho sing juru warta. Iya. Nek nganti dijupuk gambare terus mlebu ana ing layang kabar terus tekan ngersaning Sinuwun Prabu ing Mandura. Nek ana nom-noman saka Widara Kandhang sing wani ngento omahe kaya dene kraton ngingu gajah barang nandur ringin kurung mongko dibeteng mubeng kaya embane kraton. Kowe tak omongi ya. Kowe mengko bakal entuk pidana saka Sang Prabu Basudewa. Gusik. Aku mengento-ento kaya dene kraton. Mongko aku ya ora njaluk probaya saka Ratu Mandura. Lan kuwi dadi keseneng aku. Pancen pelataran jembar iki dadi keseneng aku lan tak beteng mubeng supaya aja nganti ana durjana ingkang wani mlebu ing kademangan Widara Kandhang. Turut aku ngingu gajah ora le tuku. Aku ngingu gajah mergo nggonku golek saka ngalas lan gajahe pancen manut karo aku. Lan aku tresna karo satu kewan. Yen nganti satu kewan iki mengko entek mergo diburu dening wong-wong kang kurang tanggung jawab. Sapa sing bakal nemoni gajah? Anak putuku bakal ora nemoni wujuding gajah iki kaya ngopo? Mula nggonku gajah iki klebu aku nglestarekake marang Bulun Wana sing mapan ana ing alas sing wis meh entek diburu karo wong-wong sing kurang tanggung jawab. Malah ceramah. Kowe iki tak omongi kok malah kojah. Pinter njara langit kowe ora menang pengalaman karo wong tuwa kaya aku. Ora perkara nggonmu seneng karo satu kewan, ora perkara nggonmu kepengin ngento-ento kademangan kuwi supaya becik supaya apik.
Ning aja mbok entuk kaya kraton mengko ndak nampa duka. Oh, dadi ngono. Ketok banget yen to Ratu Mandura iku ora gelem dikembari. Yen to Swijining Nalendra iku ora gelem dikembari dening kawulane. Monggo kawulane bisa yasa ora njaluk dana Prabeya karo Ratu Mandura. Apa kaya ngono kuwi ora entuk? Apa kaya ngono kuwi nabrak marang pernatan hukum negara Mandura? Yen pancen Ratu Mandura ora trima aku gawe alun-alun, aku gawe ringin kurung lan aku ngiko gajah. Yen pancen ana Ratu Mandura tekan kene, yen perlu kongkonane tekan kene, aku sing wangsulan. Bapa rasa melu-melu perkara iki. Waduh. Yo anggepmu iki menang karo wong negara ngono ae. Yo anggepmu kowe iki iso ngungkuli wong negara ngono apa? Pinter njara langit ampu kaya ngapa? Kowe kalah karo kamarentah. Kamarentah. Andani. Wis ta? Kowe mobah-mobah kaya ngapa bengok-bengok nganti telakmu ambyar. Ning ora bakal dirungokke karo pemerintah merga saiki wong dhuwur kuwi anane anggere wis matane picak kupinge budhek kuwi wis ora bakal krungu karo wong kono-kono. Perkara apa sing dilakoni iki nerjang karo pernatan sing digawe dhewe wis ora diurus kaya ngono kuwi. Mergane pancen kupinge wis budheki matane wis digawe beleken. Ngono. Dadi kowe aja rumangsa pinter, aja rumangsa bener. Kekejro kaya manuk branjangan kopat kapito kaya buntute ula tapak angin. Nek ming kawula kaya kowe kekuwataning sepira kok rasane aja ngeyel Nger. Ose bapa rasa wedi. Yen pancen ana wong kraton sing tekan kene ngelikke aku nggone aku yasa alun-alun lan ringin kurung apa dening gajah. Bapa mingkari dawuh karo aku sing wangsulan. Rupak wani, jembar wani, petengane wani, padangane apa meneh. Wah, pancen wis ngayal tenan kowe. Wis aku tak nyambut gawe meneh. Sampeyan mbok rasa kuwatir, kabeh mengko aku sing tanggung jawab. Kowe iki tak omongi kok senengane ngayal. Ora usah dadakaken, gelem aku tak nyambut. Akan bekti kula kunjuk Raden. Ya. Demang sagopa ndak tampa, pangestuku tampan ana. Inggih. Kula nuwun sewu ingkang damel menika Kakrasana. Lulu kok sik. Sing gawe apa? Panjenengan mlebet wonten Widara Kandhang tertemtu ngungun ing penggalih nyumurupi kawontenan Widara Kandhang. Pelataran jem gedhe, embane kaya alun-alun ditanduri ringin kurung sakembaran. Mongko dibeteng mubeng. Lah kok elok temen ana ing kuloning pelataran ana wujuding wanti lan kandhang gajah. Oh sik, iki sing nyasa sapa? Nah, nak tenan ta. Nyi, wonten dawuh. Coba disogok kopi ben ora nesu. Kowe mundura gawe kopi. Waing kersa waing. Aku semelang nek duka. Aku takon sing gawe sapa? Ah nggih. Nuwun sewu, kula menika sampun mboten kirang-kirang anggenipun kula ngemutaken dhateng Kakrasana. Ing damel pun Kakrasana. Lho. Sing gawe Kakrasana, inggih. Iso gawe alun-alun nandur ringin sartane ngingu gajah. Saiki bocahe sepira? Wah, sampun mboten kados-kados. 3 wulan kepengker nika lemu banget wetenge nganti kados sak genthong. Ning niki bareng pun gelem olahraga niku awake dadi kenceng kabeh. Mongko gagah pideksa. Nggih nuwun sewu ming paklitanipun radi bule. Niku Kakrasana. Mongko nek nyulingen kula nyambut gawe sawah Kademangan menika menawi mboten klintu 8 hektar. Nika dipun paculi menika mboten ngantos sedinten. Lho. Dipacul ora nganti sedina. Ah nggih, ngagem traktor barang. Kowe iki nek omong senengane sembrono isih kaya mbiyen. Nah nggih no. Nah mboten ngaten ndak mboten nanging namung sepaneng menika mboten matosa sekeca dipun naosaken ya. Lah iki ngene. Aku diutus Kanjeng Koko Prabu Basudewa kinen niliki mutiara ingkang disimpen ana ing Widara Kandhang. 3 cacahe ya kuwi putra panjenengane Kakrasana, Narayana, Lara Ireng. Gandeng iki sing gawe alun-alun iki Kakrasana. Aku tak weruh Kakrasana saiki nendi kaya ngapa gedene sepira? Wah, ya ampun angel.
Niki wau pun pamit nyambut gawe. Pun ngasta surjan kalih jarik kalih blangkon. Blangkon kula niku dienggo Kakrasana niku lobok ning sok diganjel kacu. Nggen wingking. Demben ora entuk kacu diganjel pembalute mbokne. Wedan nek omong. Kula omong kene iku nyata kok kula niku mboten kok saru mboten ning nyata niku. Bingung dikira tisu. Dibeta. Nggih mboten napa-napa kajengipun. Oh iya. Sak liyane macul Kakrasana kuwi baut seni. Nyeniman. Oh iya. Mila rambutipun rada gondrong. Iya. Menawi nabuh menawi sampun ngecer, wah. Mboten wonten tunggalipun. Ladalaku utama cekecer. Cer. Ngoten. Coba aku tak weruh kon rene. Mboten saged. Lah mbok dimingi-mingi napa nek pun nyambut gawe niku mboten saged. Ing wonten cara siji, Kakrasana niku pancen mboten seneng nek bapakne sambat. Lah terus? Ngaten mawon, mula panjenengan kersa. Aku kudu piye? Etok-etok kula mangpulasara mengki kula tak bengok-bengok. Nek kula bengok-bengok sambat njaluk tulung niku pacul duncalke mesti melayu mriki nek penyajeng presa Kakrasana. Yen pancen ngono aku manut karo kowe. Wis, kowe etok-etok tak pulasara. Kowe tak sikep. Mengko kowe bengok-bengok njaluk tulung karo si Kakrasana. Nggih. Mening mengke nek nesu wonge pripun? Ya nek nesu kali wong niku nuwun sewu wis ora nyawang kuwi sapa jotosi sak penake dhewe. Kula niku pun nambake wong pirang-pirang. Edan tenan. Niku kula mboten goroh niku. Wong kendele kliwat kok niku. Niku yakin ndemben Pak Carik niku dijotos. Carik andamu nggih. Wah kula dadak nambake wis ora apa-apa malah tak takre kaya ngapa kekuatane putra Mandra Sika Kakrasana. Wah nggih nyandan kula namung nyemanggaaken. Kene, kowe tak sikepe, kowe bengok-bengok demang sagopa. Ngesang. Wis aja njurta jatosi. Leren. Aduh. Aku ngoyak kowe nganti meh pedhot napasku. Bapak kudu jujur karo aku. Bapak sagopa. Allah. Kowe kudu jujur karo aku sapa sing ngajar kowe? Sing ngajar kowe sapa? Ae piye? Ae wong Mandura, kowe aja ngawur ya kendel ning nganggo duga-duga to, Nak. Wani ya wani ning nganggo petung. Aku ora wedi karo wong keraton, aku ora wedi karo wong negara. Gendak sikara karo kawulane dhewe. Tak ajare, tak oyake, Bapak. Kose kae nek tok oyak kae tekan kraton. Nek kowe tekan kraton ngoyak karo satriya kae persasar kaya dene sulung mlebu geni iwak kecemplung ing tanurunga bakal tekaning pati. Aku ora wedi mati. Iya, percaya. Kowe ora wedi mati, aku percaya. Ning mbok nganggo petung to. Nganggo petung. Kowe kendel ngono rumangsamu kendel iso dadi pengayome wong Widara Kandhang wae. Kekendelamu sing kliwat kaya ngono kuwi malah kala mangsa iso nyilakake wong Widara Kandhang. Lho, nyilakake piye? Lire piye? Dasare bapa ngendika kaya mengkono dasarmu apa? Lho iya. Kowe ngajar wong kraton. Mongko wong kraton ki balane akeh, kae kadange Anom Prabu Basudewa. Nek nganti awake tatu sowan marang Prabu Basudewa munjuk atur yen diajar karo wong Widara Kandhang jenenge Kakrasana. Murkaning Prabu Basudewa dasare ratu ngetapake para wadyabala sing cacahe ngluwihi ping 10 kawula Widara Kandhang. Widara Kandhang didhawuhi supaya kon ngobong. Sing mati rak ora kowe dhewe Kakrasana, sing mati wong sak Widara Kandhang. Dadi kekendelan ki nek kliwat ki malah nyilakake karo sanak kadang mitra kawruhe.
Apa ngono apa tok gawe-gawe bapa? Aku ki ora tau gawe ora tau dadi. Aku nek ngomong ki apa nyatane. Anggere gawe merucut. Anggere gawe merucut. Mbuh lah. Yen ngono prajurit Mandura mengko bakale mrene. Mrene goleki kowe wong kae iki sing tok ajar Kadang Nata kok. Lah aku terus piye? Nah, saiki sadar ta kowe. Kendel ki kena ning kendelmu ki nggo ngayomana karo kawula sing ringkih, ning nganggo petung ora grusah-grusu. Ya bener kowe mbelani wong atuamu, aku bapakmu wis pancen tumindak sing apik. Ning ra ya nganggo petung. Nek kendel tanpa petung ki nyilakake wong akeh, nyilakake awake dhewe. Ora mung kowe, aku mengko ya mesti bakal dibondo karo Ratu Mandura merga ora iso mulang karo kowe, Kakrasana. Lah terus apa aku kudu ndelik, Bapak? Ndelik nendi? Sing jeneng prajurit telik sandi kuwi ibarate mlebu nglenging semut wae iso. Dadi kowe ndelik nang endi-endi kecekel tak omongi, mongko kowe iki senengane udut. Udutmu banter nyambut gawemu ya banter, mongko kertek. Apa? Sing ora ana gabuse kuwi lho. Sing mbakone mawul-mawul kuwi lho. Iya. Nah, kuwi keluke akeh kowe ndelik nang guwa mongko kowe udut. Ambune udut diambu karo prajurit Mandura. Wah, nang guwa kae pateni, gawake kampak cengelmu. Aku ndelik nang alas. Lek mbuang udut sembarangan. Alase kobong, kok alas kobong sebab apa? Goleki kecekel cucuki. Ndelik nanti wae. Mati wae. Wis tau wae mati. Mula ya Kakrasana. Saiki ngene wae bangane kowe goleki wong kraton, kowe lunga sing adoh. Sinambi goleki adimu Narayana sing wis pinang-pinang sasi ora bali, kowe lunga ora sang goleki, rasa ngerti ngendi parane ning sing baku anut karo jangkamu dhewe. Sinambi prihatin pisah karo wong tuwa Kakrasana. Demang Sakupa. Nggih, menika sinten kok kula dereng nate sumarep. Tepung nggih. Iki Nayaka Sengkapura. Abdining putring Mandura Raden Kangsa Dewa. Aku tumenggung Sumbang Surajigja. Oh, tumenggung Sumbang Surajigja. Ya. Wigatosipun Diutus dening Sang Prabu Kangsa kinen ngrangket putra ing Widara Kandhang. Ana menungsa kang ulese bule lan menungsa kang ulese ireng. Wondene wong wadon kang aran Lara Ireng bakal didhawuhake karo Raden Kangsa winengku garwa dening Sang Basuwara Kangsa. Mula Demang Sakupa gandeng kuwi kabeh sing duwe kewajiban kula wentah kowe wenehna tuduhna marang aku. Ora gelem mbok nuduhake aja kelakon dosa, tak gawe sungsang bawana balik Widara Kandhang. yen kowe iki prajurit Mandura tak ajeni, gandeng kowe iki ming prajurite Raden Kangsa. Monggo Widara Kandhang kene kebawah keperintah negara ing Mandura. Mula ora ana wong liyane satriya saka negara Mandura ingkang wani ngereh karo wong Widara Kandhang. Yen aku ora nuduhke wong bule wong ireng sartane Lara Ireng karepmu piye? Sirmu piye arep tuwa kaya ngene aku ora wedi karo kowe. Walah dalah. Wani karo aku Sing nawedeni apamu kendarat dening aku. Ayo sak gaduhku tak ladeni kowe tumenggung Prawara Kendra.
Singkari kon ngaku nuduhke papane kok ora gelem. Kulumbaya tekaning pati. Nak angone. Angurbaya tekaning mati aku mbangane nuduhke kaya sing mbok sebutake. Yen ngono ikhlas karo patimu. Ora ikhlas sebab apa? Iki merganing patimu. Nyi, dadi go mlayu anake nyi. Gawanen mlayu nyi sagopi aja nang kene. Remuk awakmu. Didhawuhi supaya nuduhake nyang didununge wong bule wong ireng karo wong wadon jenenge Loro Ireng. Komberkuku nguto adol. Waduh. Wah, getihe mereh-mereh saka cangkem. Menapa kepareng kula dadah kala mangsa Gusti Menggung. Waduh. Wah, iki disanteni enak banget. Menapa kepareng kula dadah kala mangsa Gusti Tumenggung. Para wadyabala manungsa disebar lor kidul wetan kulon. Ana wong bule karo wong ireng dipateni wontening kengaran Loro Ireng diboyong marang Sengkapura inggih ngestaken dawuh budal dina iki. Ajeng teng pundi, Ndara? Kakang Semar. Ora antara suwe lelakon ingkang kepungkur Saptuarga karawan priyayi Mandura. Kanjeng Paman Ugrasena. Dawuh utawa munjatur ngersaning Kanjeng Eyang Wyasa nyuwun ngampil Kakang Mas Bratasena. Wah, lawi gatine kinarya jago negara Mandura. Nggone putring Mandura Sengkapura, Basuwara Kangsa nganakake adon-adon jago nanging wujuding menungsa. Wah. Kangsa niku wong licik lho, Ndara. Arepa digdaya ning duwe sipat sing licik. Iya. Kula kinten adon-adon wonten ing Mandura menika mesti mengko gegayuhan sing siningit saka batine Basuwara Kangsa. Mula sampeyan kudu sumusul ke neraka mangke ndak enten napa-napa. Pak Kaki dewa tulungana aku, tobat yen ana wong sing iso nulungi karo aku bakal tak pek sedulur. Dewa, aku tulungana dewa. Kakang Semar, krungu apa? Gareng krungu apa? Kowe krungu apa, Tru? Gong krungu apa, Gong? Kaya ana wong tawa cilok Dengkulmu mlocot ora? aku ngiler. Kaya enak kae. Wong suarane iki saka kene kaya wong sambat kok ora. Kaki dewa. Petruk mlebu ngalase ning apa kae Petruk? Nggih. Petruk iki sapa? Niki nggih sing bengok-bengok wau sing njaluk tulung. Nggih niki wonge. Piyayine niki sing ngarep pancen rada tuwa ning sing mburi wah genyis-genyis iki to. Heeh. Mayite wis 20.000 gelem. Omongane kok ora. Nuwun sewu panjenengan sinten, Mbah? Tobat. Kula Nyai Sagopi Raden, kula nyuwun sewu panjenengan sinten? Kula Raden Permadi. Tobat. Menika ora Kaki Semar, Kiai Semar. Sampeyan rak Novi. Walah Novi sapa? Tendang raimu sisan kowe. Nyai Sagopi to inggih. Lah enten apa? Enten apa, Pak Tobat Kiai? Kula nyuwun senjata pitulung. Enten apa? Widara kandhang dipun opyak wadyabala saking Sengkapura. Tobat. Langkeng Raka. Kiai Demang Sagopa. Miturut kabar kapuping Rana Madyaga Laga mbelani dhateng Widara kandhang. Semah kula seda Kiai. Lah pripun kok nganti nek ngoten niki sampeyan randra. Inggih. Lah pripun? Ayo. Sogok bokongmu. Wong tuwa macem-macem ora. Nuwun sewu menika sinten? Niki momongan kula. Putrane Ndara Pandhu, Ndara Permadi. Niki adine Ndara Bratasena.
Tobat Raden Permadi kula nyuwun tulung. Kula nyuwun tulung panjenengan atur nyirnaken dhateng raseksa ingkang bujung-bujung dhateng kula lan anak kula pun lara ireng. Kula nyuwun tulung Raden. Den nek mboten mang tulungi niki mesakake lho Ndara, mang tulungi. Sing ngena mau sapa Kakang? Nika Ndara lara ireng. Rayine Ndara Narayana, sampean pun tepung to? Ya wis. Apik mawon. Ndele muni. Sing wigati mengke gampang, kula sing dadi korban mboten napa-napa. Waduh. Aku ya ndek pamrih kok, Gong. Heeh. Tara mau. Wah, cilaka Semar. Minggiro yaksa tak sipating jemparing Kakang Nayana nggih. Oh, Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Kulup atmajaning Sun Narayana. Wonten timbalaning adawu menapa, Bapa Penemban? Wasawetara nggonira nggilut. Kelawan babakan ngelmu mapanoning pertapan Nguntarayana, Sun Wawas kaya wis meh kebak ngelmu ingkang dak paringake marang sira Kulup Narayana. Kawula nun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Bapa Penemban. Sampun paring ngelmu dhateng ingkang putra Narayana supados sakmangke ngelmu menika saged tumanja dhateng sedaya para kawula miwah para titah ingkang mapan wonten ing jagat menika Bapa Penemban. Apan kaya mengkono karsaning Sun. Ngelmu mono bisa tumanja lamun tunular marang sak pepadanira. Aja pisan-pisan awel yen to kita bakal nularake kelawan ngelmu sabab yen to kita bisa nularake ngelmu mau marang sak pepadaning urip satemah apa ingkang sira tindakake mau jumbuh kelawan jiwaning satriya sabab satriya mono kudu wani jroning wani nanging kudu ana rasa petung ingkang wigati tegese nadyan wani nanging aja nganti tanpa petung sabab yen to wani ingkang tanpa petung satemah bakal mbilaeni marang sira dhewe. Inggih Narayana, kita kuwi satriyaning praja, mula kang sangka kuwi kabeh ngelmu ingkang wis ingsun paringake marang jeneng sira muga-muga bisa tumanja tumraping negara luwih-luwih tumrap jagat iki. Kula nuwun pangapunten Bapa Penemban. Kenging menapa paduka paring dawuh dhateng ingkang putra Narayana bilih kula menika satriyaning praja jernyatanipun kula menika namung atmajanipun Demang. Kula menika namung lare dusun. Kula menika mboten sanes satriyaning praja, tuwin kula menika sanes turasing nalendra menapa dene satriya. Ya mung sira durung ingsun paringi dawuh sayektine marata gage wigatekna. Sira kuwi dudu atmajaning Demang Sagopa. Lho. Kula menika sanes atmajanipun Demang Sagopa. Iya, pancen kaya mengkono. Sira kuwi atmajaning Ratu Mandura. Ya kuwi Prabu Basudewa. Apa to sababe jeneng sira prapteng kademan Widara Kandhang awit saka moganing si Kangsa. Ya kuwi atmajaning wong atuwamu nanging atmaja kuwalon. Nalika semana ingkang ginunjak dening Prabu Gorawangsa satemah mbabar wujud putra kang aran Kangsa Dewa. Mongko negara Mandura dina iki nedheng peteng merga saka apa kalgawene si Kangsa. Ora ana pangarep-areping Ratu Mandura kejaba mung kelawan atmajane katelune ingkang mapan ana ing Widara Kandhang, ya kuwi sira Kakang Iraka Krasana lan adimu Silara Ireng. Sayekti kabeh mau turasing Ratu Mandura ingkang kasingitake ana ing Widara Kandhang Narayana. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lerkin. Kula menika atmajanipun Alendra Mandura. Iya. Ingkang patutan kelawan Dewi Badraini wondene Kadhangira mau Kakrasana tunggal bapa siji biyung ya kuwi saka Dewi Mahendra.
wondene Kangsa mau saka Ibu Maerah ingkang cinidra dening Gurawangsa sinden saka negara Mandura ingkang aran Ken Sayuda. Gone Sulistyaning Warna persasat ngembari marang putri Katon Mandura mekasan Ratu Mandura kayungyon marang Kasulistyaning Warna satemah mbabar putra. Sadurunge putra mau lair Ken Sayuda ingkang bobot mau tumuli diparingake marang si Demang Sagopa. Dadi Demang Sagopa nampa Ken Sayuda mau wis mbobot ya kuwi patutan karo Ratu Mandura. Walah dal. Lah ngaten to, iya. Kejaba saka kuwi Narayana. Gandeng kita wis mumpuni sarta wis bisa nampa sak kabehing ilmu ingkang pungkasan. Sira bakal sun paringi ngel pusaka. Kinarya ganeping ilmu ingkang wis sira tampa aran Senjata Cakra. Loro aran Kyai Kesawa. Senjata Cakra kuwi pusaka nanging ora susah dadak dilepasake sarana gendhewa, mung sarana batin bisa lumayu mbengkas kelawan mungsuh. Dene Kesawa mapan ana ing kancing gelung lamun sira watek sira bisa wujud-wujuding brahala ingkang gedhene sundul langit. Mula kang sangka kuwi Narayana pusaka loro ingkang bakal ulun maringake marang jeneng kita Maragagi Tampanana. Matur sembah sewun tanpa pepindhan tumuli kula aturi maringaken Bapak Penemban, kula nedya nampi dhateng menapa ing sambuton paduka paringaken dhateng Kang Putra Narayana Maragagi Tampanana nggih ana. Nilar kademangan widara kandhang manjing telenging wana kados papan ingkang sepi kinarya mahasing asamun. Teteki amasuh dhateng batining Sangkakrasana. Tanana ingkang pinindeng, tanana ingkang den suwun dening Sangkakrasana kejawi amung kekiyataning lair kinarya tamenging diri kocap ingkang trina saking dirgantara Sang Budawa kanggé Sang Hyang Bathara Brahma. Nek golek ngelmu ki apa beda karo sekolahan kae nganggo istirahat ono. Aku ling ngenteni nganti bingung. Apa rumangsamu wong ngangsu kawruh karo pendhita kok ana jam-jamane kaya wong sekolah rak ya ora to Kakang. Lah iya. Nganti cumengklungen aku ngenteni. Iya. Sang Padmanaba keparke manjing sajuga marang angganing Narayana kaya wis rampung pakaryaning Sang Pinandhita wekasan momong kala jagatku. Weh lah. Entuk apa kowe? Entuk tambahan pusaka, Kang. Lho. Pusaka apa? Siji Senjata Cakra. Kuwi pamunahing satru sekti. Ora susah ndak lepasake nganggo gendhewa nanging cukup tak batin wae Senjata Cakra bakal ngrampungi mungsuh. Waduh, aku mau tok jalukke. Apa ngono lho, linggis apa? Sik to, kowe iki nek omong senengane sembrono, aming anak Demang kok kono ora sembrono ki arep kaya apa? Punten dalem sewu napa piye? Ing angka loro, sing angka loro Kyai Kesawa, manjing ning kancing gelung. Iki nek tak watek ki aku iso wujud buta gedene sundul langit. Terus pakanane apa? Pangananmu tela doyan? Doyan. Padha karo aku. Terus sing wigati kowe tak kandhani. Perkara apa? Rada maju. Engko ndak wong akeh sing krungu, ya. Po. Jo kaget ya? Ora. Kok tak kaget saiki? Engko wae mengko. Idi apa? Jare kon kaget ora. Kok sik tak aku gane sembrono kok ndak entek wektune. Oh iya ya gecek-gecek. Aku kuwi jatine dudu anake Demang Sagopa. Tak totok lho kowe. Kowe ngilang-ilangke bapakku. Kowe ngilang-ilangke diopeni wong tuaku wit kuncung anti gelung wit jabang anti celaprang. Kok ngaku dudu anake Demang Sagopa. Kok sik to? Iki sing ngendika Bapa Penemban Padmanaba. Aku ki jane dudu anak Demang ning aku kuwi anak ratu. Ratu Kasut. Udu. Ratu sapa? Aku anake Sinuwun Prabu Basudewa ratu ing Mandura. Welah. Kuwi tenan. Malah ora mung aku, Kakang Kakrasana kae ya anak Ratu Mandura. Adhiku Lara Ireng ki ya anak Ratu Mandura. Apa to sebabe kok tekan Widara Kandhang merga dititipke merga Mandura ana pengamuking Kangsa Dewa, Kakang. Aduh, Raden. Wes ora
Napa kowe? Kula benajeng kalian Turasing Nalindra, Turasing Piyai Luhur. Kula nyuwun pangapunten Raden. Kok sik to, aku moh nek ngono iki. Aku moh. Ayo ngadeg. Dereng dipun obati. Tak totok mudhar kowe. Anak Demang kok omongane kaya gentro. Ayo ngadeg. Nek kualat Ora, mergo kowe dong tak omongi. dipun paringi dawuh menapa? Ora sah basa. Diomongi apa? Sing anak ratuwe ora ming 3, ning 4. Lho, lah tunggale Ratu Mandura ku ya nyingetake putra ning Widara Kandhang sing dititipe karo Demang Sagopa, Bapa Demang Sagopa wiwit Biyung Sagopi isih meteng. Welah. Sapa no? Jenenge Udawa. Aku wae. Iya kowe iki ya anak Ratu Mandura. Nek aku patutan karo Prameswari garwa sing saknyatane tegese garwa resmi. Ning yen kowe iki ora garwa resmi, kowe anak sinden. Prastiwi, uduh. Atene aku cendik banget. Ora. Biyen ana sinden jenenge Ken Sayuda. Ken Sayuda kuwi ya Nyai Demang Sagopi, ibumu kuwi ning sing mijekake dudu Demang Sagopa. Ning Ratu Mandura. Weh lah. Jagat Dewa Bathara. Aku malang rek ya. Iya. Wah, lumayan untuk warisan ora ya sesuk. Ya mbuh. Mosok diame-ame kok warisan ora. Senengane wis saiki wis cetha turase awak dhewe kuwi sapa, Kakang? Dawing Sang Begawan Padmanaba, aku kenging madhangke negara Mandura. Ayo, budal marang negara Mandura. Ayo, Narayana tak tutke, aku ora bakal pisah karo kowe Narayana. Ing Mastu Nama Sidam Sekaring Bawuna Langgeng. Kakrasana. Aja kaget ulun ngemerpeki kelawan kita. Nggone nedeng mangsa semedi ulun Sang Hyang Bathara Brama ya Sang Budawaka. Pukulun. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksama Paduka Hyang Adi Pukulun. Dene Paduka merpeki dhateng jasad kula anggen kula lampah semedi Kakrasana. Saka mantenge nggon kita semedi satemah akarya gara garaning kayewangan satemah Sang Hyang Jagat Girinata anuding lan panjenengan ulun. Kinarya tumedhak ana ing jana luka njogarake nggon kita tapa. Kakrasana, apa kang dadi panyuwun kita sayekti dewa ngudaneni kinarya bebetenging diri kita. Kita bakal ulun paringi pusaka loro cacahe, kodrat lan wiradat. Ingkang kodrat aran Kyai Nenggala mapan ana ing epek-epek kita dene ingkang wiradat aran Kyai Alugara marga tampan ana nggir Kakrasana. Lan ulun bakal miyak wewadi ing mapan ana negara Mandura. Wewadi menapa Pukulun? Kakrasana. Sayekti kita kuwi dudu atmajaning Demang Sagopa lan Nyai Sagopi. Nanging kita kuwi Turasing Nalindra Mandura. Putra Mandura, putraning Prabu Basudewa ingkang siningetake ana Widara Kandhang klebu kadang kita Sinarayana lan Silara Ireng. Kakrasana. Mandura ing ketaman wetepet merga saka pakartining si Kangsa. Nggone bakal ngrubuhake kanalindraning wong atuwa kita Prabu Basudewa. Ya mung kita ingkang diarep-arep dening Ratu Mandura, muga-muga pusaka sakarone bisa dadi sarana nggon kita madhangake projeng Mandura nggih. Narayana. Iya, Kamas. Kula ingkang ngrayi. Kakang Udawa. Kakrasana aku kakangmu Udawa. Saka endi kowe? Pendak-pendak kowe gawe bingung. Bapa Demang Sagopa, kowe bali rong dina minggat rong minggu. Bali seminggu minggat rong sasi. Ora gawe tentreme wong tuwa, ning kowe tansah gawe bingung-bingung penggaling Kanjeng ya kuwi Bapa Sagopa. Lunga ya lunga ning kaya aku. Lho. Kados panjenengan dos pundi? Aku lunga ning nggonku lunga masuh lawan batinku teteki semedi. Mula ora aneh yen entuk kanugrahan saka dewa. Pikantuk kanugrahan to? Ya. Saking Bathara Brama. Lho. Ya, Bathara Brama. Pusaka kalih naminipun Alugara Kyai Nenggala. Ngaten to? Lho, kok kowe ngerti? Ngertos mawon.
Nuwun sewu, kula lunga nika ya ora lunga-lunga dolan seneng-seneng ropyan-ropyan nika ya ora. Ning kula suwita. Kula ngangsu kawruh. Sekolah le wadake. Rameng lunga-lunga tok. Lho, kowe suwita menyang endi? Begawan Matmana Benguntarayana. Panjenengan pikantuk Yayalugara lan Nenggala. Kula ugi pikantuk pusaka. Pusaka apa? Senjata cakra kaliyan Kiai Kesawa. Menika wujudipun pusaka nanging boten sarana lirepasaken mawi gendhewa winatek batos kemawon saged ngrampungi mungsuh. Kowe entuk apa Kakang Udawa? Lembu sekilan. Welut putih. Lho, werna-werna. Apa jenenge? Kul buntet. Oh. Padake gleleng to. Rumangsane ora. Werna-werna aku entuk turane Narayana. Lan sing wigati tak kandhani. Panjenengan badhe dawuh menapa? Kowe karo aku dudu anake Demang Sagopa. Kula lan panjenengan menika putranipun Prabu Basudewa. Patutan kaliyan Prameswari lan garwa ingkang resmi. Ya. Lan Kakang Udawa menika sanes putranipun Demang Sagopa ning putranipun bapa utawi Nalindra Mandura Prabu Basudewa ingkang matutan kalawan inggih menika Nyai Sagopi duk nalika tasih muda. Ora kowe kok titis men to. Kok malah titis ngungkuli aku. Nuwun sewu. Mila tiyang menika sampun ngantos sok ngilani kaliyan kawontranipun tiyang sanes ana tetembungan Giri Rusi jalma tangkena kinira. Mandura nembe kenging pepeteng inggih menika saking mengaminipun Baswara Kangsa lan kepadhanging Mandura dipun pasrahaken dening Kakang Mas Kakrasana lan Kang Rayipun Narayana. Kakang aku tulungana Kakang. Kakang Narayana aku tulungana. Yata laruta saking godha sang Kurakala yen amutusa sang Sri iki kaya lara ireng. Iya lara ireng. Iya Kakang. Lho iki Biyung Sagopi. Ya Biyung Sagopi mlayu-mlayu ning apa? Simboke ning apa mlayu-mlayu? Lah to Narayana Kakrasana Widara Kandhang mbok tinggal. Ana pengamuking wadyabala saka Sengkapura. Ingkang bakal nggonjak karo adimu si lara ireng tumuli aku ngajak lara ireng mlayu ado-ado aja nganti dioyak wadyabala saka Sengkapura. Lah Bapa Sagopa piye? Bapa Sagopa piye? Bapak piye, Biyung? Bapakmu mati dikruput wong Sengkapura. Iblis anak. Bapakmu wis ora ana. Narayana Kakrasana menungso kranjingan sing jeneng Kangsa Dewa utang nyawa nyaur nyawa. Sapa sing wani mateni bapakku kudu nyaur uripe marang Kakrasana wae. Salah kae. Kosek Biyung Sagopi piye? Nalika kowe tekan kene kowe ketemu karo sapa? Bantu-bantu ketemu karo Kaki Semar. Sing ngetutke karo Raden Permadi, Raden Merpati sing iso mateni wadyabala Sengkapura. Lah kae malah luput kae. Permadi kok malah dipulasara karo Kakang Kakrasana kae piye? Menungso wong Sengkapura ae mati aku. Kowe
wong Sengkapura kowe. Gong, kowe iki diantil tenan kowe iki. Kowe iso sabar ora kowe? Ngegong-gong kowe. Gleleng kowe. Kowe buta Sengkapura, buta cengelmu kowe. Iki pana kawan, pana wis ngarani kawan kuwi temen. Dadi aku ki pana kawane Ndara Permadi. Ndara Permadi ki ora wong Sengkapura, ning kae sing belani sapa kuwi? Sapa jeneng Matra? Nyai Sagopi. Nyai Gapi, Sagopi. Sagopi. Kupinge iki dingake. Nyai Sagopi kok Nyai Gapi ora. Temeh ambune teng-tengan. Nyai Sagopi. Sepeleke sapenake dhewe, Kamas, Kakak Mas. Iki rak Permadi to. Iya Kakang Narayana. Aku ngaturke panuwun ya Permadi. Ya padha-padha ora apa-apa. Awakmu ora lara, ora tatu diajar Kakang Kokrasana. Pangestumu ora. Kae sapa? Sing endi? Sing wedok ae. Lara ireng adikku. Adimu. Sendiyang. Piye? Sendiyang. Yang mana? Yang mana matamu? Asa sok melu-melu. Yang mana? Yang mana apa? Yang iki maksude piye? Wis duwe jodoh urung. Lah piye to? Ku gelem. Oke tunggale nek ming gelem kaya ngono. Bagong kowe gelem. Ah jelas. Kakau ye. Kakau awak yo aku ye. Ora kene ngomong ki ora cethak lho, Tru. Mbok menawa ya ora apa-apa. Wah. Syukur. Ngopo to, Gong? Anu lengene kecantol cangkemku. Cangkem ya ombo-ombo. Ciot iki? Heeh. Ya sesuk gampang perkara kuwi iso dirembug. Ning sing wigati aku duwe pakaryan. Pakaryane apa? Madhangke negara Mandura. Yen pancen kaya Murpasang Yogya katujengin. Kakang Mas Bratasena kadangku tuwa dadi jago Mandura. Weh lah dalah. Yen ngono nadon-nadon jago menungso, iya pancen kaya mengkono. Kakang, ayo ndelok. Mesti akeh wong dodol. Ayo ndelok, Kang, ayo to ndelok nek ora ndelok aku mangkat dhewe. Kancanane. Piye gelem ora? Arep dikancani Permadi iki gelem ora? Wegah. Mangkat dhewe wani. Dhewe wani. Kaya nganu kae ya Gong do pasang story kae dhewe wani. Aku nang ndi-ndi wani waton ngesak dit. Jajal ora nggo dhewe ya muntir tenan. Ha iya ora. Yen ngono ayo budal marang Praja Mandura. Ayo tak dereki. Ayo kok Narayana lara ireng budal marang Praja Mandura.
Kowe wong bule sing dadi pepuraning negara sing pengak iblis kuwi dapurmu. Tar. Ora tak sirake dadi maksiat. Ayo, ayo. Legane atiku iki Raden Kakrasana. Sapa mateni Baman Rantiwatra? Wong bule kowe disingetake karo Ratu Mandura. Kowe memanasatining wong Sengkapura Basuwara Kangsa. Iblis anak. Kowe sing gawe weteng negara Mandura. Ora sirna aja tundang Kakrasana. Wah, cangking siramu sing tak cangking dasmu. Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Ora iso ngalahke menungsa sing jeneng Basuwara Kangsa. Tiban pusakaku Kyai Alugara jebol dadamu bengkak. Sirna Margalayu. Mangke riyen to. Apa? Ingkang menika senjata cakra sanes Alugara. Ya aja ngawur-ngawur. Sing ngenani Alugara tatune iso mbedhahke dada. Nuwun mapunten. Apa iso mbedhahke dada menika namung Kyai Alugara. Senjata cakra menika tamake Gunung Jugruk Segara Asat padha karo pusakaku. Kowe aja ngeyel. Tuaku karo kowe. Sing pantes manteni Kangsa kuwi aku. Kula ya pantes materi Kangsa. Ning sing kena Alugara, sing kenging senjata cakra, sing kena Alugara, sing kenging senjata cakra. Sapa mateni anakku lanang? Jagat iki wis padha ngerti yen Basuwara Kangsa kuwi putra Mandura putraning Prabu Basudewa. Lah kok dadi kabar sumebar ngebaki negara Mandura yen Basuwara Kangsa mati. Sing mateni sapa? Sing kena mau rak pusakamu. Sing iso mbengkake dada menika namung Kyai Alugara. Nek senjata cakra ora iso mbengkake dada. Dadi sing mateni Alugara nek ana dosane disandang. Ora, kowe mau muni nek senjata cakra kok mboten. Panjenengan nyaya nek panjenengan menika sing mateni nganggo Kyai Alugara. Ah, aja ngaku iku aja. Aku iki namu dikunjara piye? Lah kene wedi. Iki sing dipateni iki anak ratu. Sing dipateni anak ratu ora sembrono. Kowe ngaku wae Narayana, kowe ngaku wae. Iki aku sibuk tenan akhir-akhir iki. Lah wong perkara sibuk kok sing ngakoni kok adine iki ya. Lah kula ya emoh nek kon ngakoni wis kowe ngaku men kowe dikunjara. Kakrasana iki sinuwun sing mburi iki Narayana. Inggih, kula ngabdi pun Narayana. Lara ireng. Iya sinuwun. Wah, anakku telu wis gedhe-gedhe Narayana.